lagi tadi panitia Mbak Kedong Dongeng, sing lagi manteng lawan Kang Haji Wahab sakti kabeh papak ora pada kelawan sing penguasa Rambatan Mama Kubur Rambatan yang ketik ya, sing duwe Yuda Putra, sing lagi setejun mamane Ayu, mamane Wati Templone Hongkong, kangge Kang Ramanto Yasin Cigaruga, Mimi Hajat hari ini sing genok cinsen. Haji Udin calon kuwut Taman Sari sing duwe wong tani sing duwe duo Sri Kandini Mama Haji Udin, Mama Haji Udin, Mama Haji Udin, pirang bulan lawas si Mama Haji Udin, pirang tahun jamane Mama Haji Udin, rasa seneng sun kesel nunggune mujian syukur alhamdulillah Templone Hongkong karo Kang Maha Suci mulia ayane deno kelaksana iya ya bayam karma ditandung ning durung ranian durung tunggal seneng bunga sing langka padane rasa seneng ning sedurunge ati lamun kakang bisa jadi sawiji kenang awakmu ya kula pengen jadi sawiji karo sampeyan Mimi Hajat hari ini sing genok cinsen Mama Haji Udin, Mimi Hajat Tarwini, Mimi Hajat Tarwini. Ora gampang yen wong pengen seneng Mama Haji Udin. Mbah Buyut Kedong Dong sing dadi saksi Templone Hongkong mamane Wati Kang Ramanto Yasin. Ora gampang yen wong pengen bunga Mimi Hajat Tarwini. Kang Haji Wahab kita sulaya moga-moga mamane yang ling sawisik kita bunga mamane talu segala suka duka bareng-bareng kangge Noksaro ya sing ana ning ringan Noksaro kangge Noksaro sing duwe aneka tunggal sing duwe penguasa bangkir Noksaro Tina modal
Imam Haji Udin sing wong tani mugia sukses dadi pemimpin sing amanah ing Taman Sari. Kangge ayane Deno, bundane Deno, kangge Dokter Mas Ludi, kangge Ramantoria Cigaruga, Geplone Hongkong, bundane Ayu sing di Singapura. Ora gampang yen wong pengen seneng wong ayu kudu gelem mangkoni larang weten aduh sayang. masyarakat Rambatan Kulon Yayi anak putu Mbah Buyut kedong-donge kedik Yayi. Ora gampang yen wong pengen bunga wong ayu Kudu gelem mangkoni larang weten aduh sayang. moga-moga sawise kita bunga aja pada kita sulah